Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Dumateng sanipun sira para pamirsa ingkang kinurmatan, kang semindah monggo kita sesarengan bisa dhateng Allah. Dateng sampun maring kita kanugrahan ingkang kathah sehingga dalam kesempatan punika kita saged sareng-sareng nambah pemahaman ilmu agami sakadar kemampuan kita sedaya. Kita bersyukur datang Gusti Allah kanthi hamdalah sarangan kita dherekaken alhamdulillahirabbil alamin. Salajengipun shalawat salam monggo kita saran kunjuk aturaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku nabi akhir zaman ingkang kita dhereki nomor dados sunahipun lair dumugi pados. Kita mesti syukur datang Gusti Allah kanthi shalawat datang Kanjeng Nabi sarangan kita dherekaken Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Para pamirsa ingkang kinurmatan, tujuan urip menungso niku adalah mencari kebahagiaan. Buatan wonten atau tidak ada manusia niku sing buatan pados kebahagiaan. Semua manusia menginginkan kebahagiaan. Nek cara wong cah nom-nom niku le do ngomong, dadi mereka sok ngomong andake niku nek cara kecil dimanja, muda poya-poya, tua bahagia, mati masuk surga. Itu tujuan semua manusia ngeten niku. Waduh. Tidak ada manusia yang mendaki kecelakaan sengsara, tidak ada. Semua ingin mendaki kebahagiaan. Nah, wong mendaki kesengsaraan itu berarti mboten wajar dadi menungso niku. Rada berpenyakit psikopat apa pripun. Nek cara wajare wong golek kebahagiaan, bahkan di dunia dia ingin mencari kebahagiaan, apalagi kehidupan di akhirat kudune cara wajare menungso ya pengen luwih bahagia meleh. Wong dunya sing sedih mawon pengen bahagia, napa meleh akhirat sing sak lawase ya pengen kudune pengen bahagia. Niki. Untuk bahagia di dunia, bahagia nang dunya niku pun syaratnya pun do pirsa, ya kudu duwe cukup kebutuhane, syukur apa sing dipingini ya ketekan, ya kudu bahagia atine, selain kebutuhan fisik materi duniawi terpenuhi juga kebutuhan spiritual terpenuhi sehingga mencapai kebahagiaan jasmani dan rohani. Niku dunya ngeten pun sami pirsa. Carane golek pripun? Carane golek tidak ada kata lain, nek pengen golek kebahagiaan fisik jasmani ya materi niku dengan cara bekerja niku intine. Nek pengen mencari kebahagiaan rohani ya dengan cara menuntut ilmu. Karena fisik rohani yang dapat dipenuhi, fisik niku dipenuhi dengan materi, sing rohani dipenuhi dengan ilmu pengetahuan niku. Nek sing kebahagiaan sing tertinggi yaitu kebahagiaan kelak di akhirat niku adalah surga. Niku carane niki ten kitab Tanbihul Ghafilin niki disebutaken wonten dawuh ngeten. Dadi Syekh Ibrahim As-Samarqandi, Syekh penyusun kitab Tanbihul Ghafilin niku dados Syekh Muhammad Al-Mutakin Al-Kamil Maulana Syekh Nasr bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarqandi. Niki nggadahi rumus ngeten. Ada 5 hal, 5 rumus nek kepengin mlebu swarga ngeten. Siapapun kepengin mlebu swarga mempunyai 5 rumus. Niki cara ilmune Syekh Ibrahim As-Samarqandi. Lho kita bahas tunggal-tunggal ngeten. Sapa wonge sing kepengin mlebu swarga? Siapapun orangnya menginginkan kemuliaan surga, hendaknya dia tuh ngajeke, jadi setiap dalam kehidupannya ngajeke mudawamah, ngajeke 5 perkara. Ada 5 perkara yang iso diajeke insyaallah surga. Dan mamane. Awaluha ayamna'a nafsau min jamil ma'asyi. Yang pertama niku syarat wajib mutlak. 1, dia harus berusaha mencegah dirinya dari melakukan hal-hal maksiat. Ojo nganti nglakoni maksiat. Abot mboten yo abot ngeten. Dawuh Gusti Allah ngeten, wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Jadi orang-orang yang bisa menahan hawa nafsunya dari melakukan perbuatan-perbuatan sing ngikuti hawa nafsu, maka besok surgalah tempat tinggalnya. Niku dawuh Gusti Allah Taala ngeten. Nah, ditilik saka ngeten ya kita pripun yang nglakoni gimana dengan kita? Ya nglakoni sak mampune. Menungso niku lumrahe menungso ya kadang
kadang yo iso kuat nglakoni kebaikan, yo kadang kalah le nglakoni kebaikan terus tiba nang kemaksiatan niku menungso basariah manusiawi lumrah. Menawa kita menungso niku umum menungso, mboten nabi, senes rasul, kita tidak punya sifat maksum. Pol-pol dadi para wali nek Gusti Allah pol-pol sifatnya mahfud, iso nglakoni dosa. Apalagi wong umum kaya umume menungso, dosane tetep kathah. Sebaik-baik pendosa gimana? Ya sebaik-baik pendosa adalah wong sing tobat. Jadi yang kelima niki adalah yang pertama niki nek kepengen mlebu swarga maka jangan bermaksiat. Rumuse carane utawa rahasiane nek dilelah kepleset nglakoni maksiat cepet-cepet tobat. Terus berusaha antarane maksiat dan kebaikan. Mergo esuk nang amal swarga ditimbang dari antara kebaikan dan keburukan iku. Nek wong menang kebaikane mlebu swarga, wong menang atau unggul kejelekane mlebu neraka ditimbang niku. Raketan pol-pole sore kebarana wong mlebu neraka niku nek kebaikan luwih sithik, kejelekan luwih akeh, nek pun tengah neraka niku nek kebaikane nek kejelekane sih ana terus dicuci di neraka. Resik kebaikane, resik keburukane akhirnya dunggahke mlebu swarga. Nek pun entek keburukane. Berbahagialah bagi orang-orang yang kebaikannya itu mengungkuli kebaikan dengan keburukannya sehingga iso langsung mlebu swarga. Rahasianya ngeten. Kita memang diperintah Allah untuk tidak bermaksiat. Ning Allah juga memberikan cobaan pada kita dengan adanya hawa nafsu karo kemaksiatan. Nek kepeksa ning kita niku nglakoni maksiat, ya ndang tobat ngene ngeten niku. Mergo nek menungso wong ucul saka maksiat sama sekali tidak akan mungkin bisa. Jadi sebaik-baik orang yang bermaksiat adalah orang yang bertaubat. Jadi nglakoni maksiat berang-berang tobat, nglakoni maksiat tobat lagi, nglakoni maksiat tobat lagi. Itulah sebaik-baik manusia ngeten niku. Tapi nggih diingat wong tobat niku kaya aja kaya tobat sambel, tobat sambel sithik tobat. Nek cara dawe sebagian sesepuh ngeten. Dadi nek ana wong kok melakukan perbuatan, dadi nek perbuatan maksiat yang sama dilakukan berulang-ulang niku jenenge ya kebangetan. Jadi ana wong kecegur kok sumur sisi kecegur bola-balik kan tidak pernah mengambil pelajaran jene kok. Terus monggo mensikapi ingkang dawuhipun Imam Ibrahim Samarqandi menika ngaspindah aja nglakoni maksiat. Dasare wa nahan nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa. Siapapun yang bisa menahan dirinya dari nglakoni kemaksiatan, nglakoni nuruti hawa nafsu, maka dia akan masuk surga. Niki rumus pertama, jangan ngikuti hawa nafsu. Kepeksa ngikuti terus kepleset nang kemaksiatan, mari bertaubat. Sebelum mati kita hendaknya bertaubat sehingga kita akan insya Allah bisa mlebu swarga kelak di akhirat. Satu niku. Kaping kalih wasani ayardho bil yasiri minad dunya li'annahu ruya fil khabar anna samanal jannati tarkud dunya. Yang syarat kedua adalah dunya niku sepiro limaring Gusti Allah manglila. Sithik terutama niki nek sithik ya kudu lila. Diparing akeh apa meneh luwih lila maneh. Jadi nek cara teks asline ten niki yaitu ayar apa niku awasane ayar do bil yasiri midad dunya. Ridho kelawan dunya walaupun setitik. Niki. Dadi dunya setitik kudu ridho. Akeh sithik ditampa ngene-ngene niku. Mergo parengane Gusti Allah niku nang dunya ya ana sing paring sithik mesti paring akeh niku. Mergo para sahabat ngeten nggih jaman sonten sahabat sing sugih nggih kathah. Sahabat Kanjeng Nabi sahabat sing ora duwe nggih kathah. Sing ora duwe kados menawa Syekh sahabat Abu Dzar Al-Ghifari. Beliau meninggal dalam keadaan memang tidak kaya. Sing sugih maneh sinten? Kados sahabat Abdurrahman bin Auf. Beliau juragan gede, juragan kaya raya. Pernah suatu saat Madinah niku dalam kondisi paceklik kelaparan, beliau mendatangkan 1000 ekor unta. 1000 ekor unta penuh dengan muatan, semuanya disedekah kabeh. Sebagai penduduk Madinah. Luar biasa. Tadi
biliasi rina dunya niki kata sethithik niki kanggo wong siji karo sijine beda-beda, ora kudu padha. Sing penting intine seberapapun dunia yang diberikan Allah pada kita, kita harus lilo nang dunya. Akeh alhamdulillah, sithik ya alhamdulillah padha dilakoni. Tapi nek es kaya ngene iki napa kita ndak boleh mencari kekayaan? Ya boleh dianjurkan kaya. Nek iso mukmin zaman sakniki nek iso ya sugih. Zamane mergo zaman butuh gawe zaman sakniki kebutuhan tercukupi. Terus pripun? Ya diatur keteng ngajeng niku. Kita wajib bekerja mencari tambahan lu gawe cukup dunyane men luwih iso tercukupi. Kebutuhan tercukupi, keinginan tercukupi. Tapi seandainya Allah berikan seberapapun, yang berikan Allah seberapapun dalam kondisi kita mencari, ya kudu lilo. Ya kudu lilo. Arpo duwe penghasilan sedikit ya kudu lilo. Tetap bekerja untuk mencari tambah. Ditambahi akeh ya kudu lilo. Ditambahi luwih meneh kudu lilo. Jadi seberapapun lilo. Tapi jangan tinggalkan kita untuk tetap ikhtiar mencari kebahagiaan. Jadi intinya pun nang dunya kuwi ling lakoni urip kudune tentrem mergane apa lila. Mergo atine rela. Nek atine lila kan tentrem. Arti tanggane luwih sugih ya kita ndak terpengaruh tentrem. Tanggane kita yang terkaya di antara tangga teparuh ya tentrem. Kita yang termiskin di antara tangga teparuh ya tentrem. Mergo sithik adalah napa jenenge? Sithik kita lila. Akeh kita lila. Dawe hadis wonten ngeten. Anna samanul jannati tarkut dunya. Sak temene harga beli surga itu adalah ninggalke dunya. Nek riyen kula kelingan ngendikane Romo Kiai Syari Maruski Kota Gedhe ndika ngeten iki. Jadi silahkan cari dunia. Dunya ki nek iso duwe akeh ning aja mlebu ati. Ning dunya ki mlebu sak wae. Ya silakan jadi orang kaya, tapi kaya jangan sampai kekayaan itu sampai mempengaruhi hati. Hati tetaplah itu milik Allah, sedangkan harta kaya itu masuk cukup saku saja, mlebu sak wae. Kita tasarrufkan, kita gunakan sesuai dengan yang Allah wajibkan atau Allah atur untuk kita semua. Ngaten niku. Berarti yang kedua, itu intine pun nang donya le urip kudu trima. Walaupun tetep berusaha, tapi intine nang donya kudu tentrem. Sing marah tentrem kan ora trima karo pandemi Gusti Allah. Kita tetap berusaha menjadi orang yang lebih kaya, tapi tetap terima apapun yang diberikan Allah pada kita. Jangan sampai ora trima. Mergo nek kita trima berarti kita sudah merasa nek pun iso trima, kula aturi, nek pun iso merasa trima, kita berarti sudah merasa trima karo pandemi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niku krana regane swarga niku adalah aja kadunyan. Limami hadis ngenten niku, regane swarga ninggal dunya ora berarti ninggal terus ra ngurusi dunya, ndak, tapi cara pemahamanipun regane swarga itu adalah ora kadunyan. Tidak boleh hati terkungkung oleh duniawi. Silahkan miliki duniawi, tapi jangan kadunyan. Ngeten niku intinipun. Yang kedua. Terus yang ketiga, niku syaratnya kepengin iso mlebu swarga yang kelima. Rumuse ngeten. Yang ketiga adalah ayakuna harison ala taati fa ta'ala kubikulli taatin. Kita harus istilah itu lobo itu harus menginginkan ketaatan. Setiap ketaatan kita inginkan. Jadi ojo nganti ora kepengin taat. Jadi jangan sampai hati itu keluar dari perjanjian pada Allah untuk selalu menjadi hambanya. Intine ati kuwi diatur ya ojo nganti ati kuwi keluar dari merasa sebagai hamba Allah. Jangan berkhianat pada Allah sebagai Tuhan kita. Najan kita kadang kepleset nglakoni maksiat, najan kita kadang tibu gabruk nglakoni dosa. Tapi nang ati aja nganti duwe di hati jangan sampai mempunyai perasaan kita tidak ingin taat pada Allah. Dalam setiap keadaan, setiap waktu, setiap tarikan nafas, setiap kesadaran kudu nang ati duwe keinginan taat karo Gusti Allah. Nek iso cuma sekedar keinginan tapi duwe hal yang menggebu untuk selalu taat pada Allah. Itu jadi harison ala taat.
Karena apa? Taat kan banyak, ketaatan banyak sekali. Ana ketaatan sing gedhi, contonipun niku umpamanipun ya nglakoni ibadah-ibadah sing gedhi. Ana ketaatan sekedar cilik-cilik mana apa nyingkirke risiko dalan, nyingkirke hal yang membahayakan orang lain dari jalan sing sok diliwati wong. Dianggap ketaatan kecil. Niku nek iso semua kita inginkan. Mbuh iso nglakoni mbuh ora. Ning semua kita inginkan untuk kita laksanakan sak mampune awake dhewe. Dengan pengharapan mbok menawa muga-muga hanya dengan ketaatan-ketaatan yang ketoke dianggap cilik dening menungso niku Allah kersa maringi pangapura dhateng dosa-dosane awake dhewe. Wong taat kan siji golek ridane Gusti Allah, syukur Allah paring ridho. Loro minimal kita nek wis taat niku selalu tidak keluar dari perjanjian sebagai hamba Allah. Niku sehingga akan dimaafkan oleh Allah atas dosa-dosa kita. Wong dimaafkan atau tidak kan tergantung Gusti Allah. Kita kan hanya berusaha untuk meminta maaf dan melakukan kebaikan untuk dimaafkan. Dimaafkan untuk sepiro le maafane Gusti Allah, mbuh akeh mbuh sithik ya tergantung sak kersane Gusti Allah. Ini tugas kita untuk selalu berusaha dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya cara simbah-simbah sepuh ning ngarani sing open karo barang ibadah, sing open karo barang taat marang Gusti Allah. Najan gedhe, najan ketok cilik diopeni. Ya sekedar maca subhanallah ya niku open ana wong kok cuy kita maca yarhamu kalau itu ya open karo kebaikan. Niku aja kok dikira kebaikan kudu sing gedhe-gedhe, sing cilik diopeni, sing gedhe nek iso ya kabeh dilakoni sak mampune. Niku tujuane napa? Men Allah ridho karo awake dhewe dan juga kita tidak keluar dari perjanjian sebagai hamba Allah yang akan selalu menyembah pada Allah Subhanahu wa taala. Niku rumus keempat adalah ayuhibba as-solihina wa ahlul khair. Hendaklah kita mencintai orang-orang yang soleh dan orang-orang yang baik. Niku nek cara wonten sewijing dawuh Kanjeng Nabi, aksiru al ikhwana fa inna likulli akhin syafa'atun yaumal qiyamah. Perbanyaklah teman dari Kanjeng Nabi. Perbanyaklah sahabat, perbanyaklah teman. Karena apa? Setiap teman itu akan menolong saudaranya kelak di kiamat, di hari kiamat. Aku nek akeh kanca sing saleh, akeh kanca sing apik, akeh kanca ahli ibadah, akeh sowan karo wong-wong sing kecerak karo Gusti Allah, akeh sowan karo wong sing ahli agama, kita berteman dengan mereka dengan baik. Niku fa insyaallah mbok menawa mereka tuh besok di surga, di akhirat mereka masuk surga, mbok menawa muga-muga kita ditulungi ngeten lho nang donyane kenal. Nek mane kita jenengan sowan karo sering ketemu karo para sesepuh, para kiai, orang-orang yang sholihin, terus sering ketemu, terus mereka masuk surga. Yuk kita, mereka melihat kita sengsara di akhirat mana, yuk menawa muga-muga ditulung mung kenal apik nang donya bentinane ketemu. Sering ketemu, sering berhubungan baik. Ya niate men ditulungi. Jadi umpama ora iso mlebu surga dhewe ditulungi kancane ditarik mlebu. Dadi niku dadi perbanyaklah teman orang-orang saleh. Niku cara paling kepenak dong ngene iki, kancan karo wong saleh niki. Walaupun dhewe ora saleh, melu karo saleh kepenak muga katut dadi rombongane wong saleh. Niku dadi napa dilakukan sing ngeten iki kancan karo wong saleh. Mergo sing napa rumus ahli surga sing paling kepenak idonge cara kula ya niki kancan wong saleh niki. So berteman dengan mereka wong saleh niku umpama kita nglakoni dosa-dosa sithik atau nglakoni ora apa jeneng nglakoni sing ora pati menghormati mereka, wong mereka orang saleh juga. Wong saleh ora bakal nesu. Beda wong sing ora saleh. Ora dihormati sithik wae muring-muring wong ora saleh. Wong saleh niku selalu serba memaafkan. Wong saleh niku selalu serba memperoleh menghendaki kebaikan. Sehingga umpama kita rada kurang adab tata kramane karo mereka, mereka akan memaafkan. Penake karo kancan wong saleh ngono kuwi yang hati-hati ndak kualat. Niku nek kebangetan sing kualat awake dhewe. Ning sing paling kepenak kancan karo wong saleh niku orang saleh tidak akan menghendaki keburukan untuk temannya. Orang soleh tidak akan menghendaki keburukan untuk orang lain sehingga siapapun yang berteman dengan mereka akan mereka terima dengan baik. Kenapa? Mereka orang soleh, wong apik. Niku sing paling penak nggih niki berteman dengan orang-orang soleh. Golek kanca wong soleh saakeh-akeh, engko nek mereka masuk surga, men kita ditarik mlebu swarga, ngeten to. Nah, niku paling penak. Terus rumus kelima ngeten.
Bismillahirrahmanirrahim. Wal khamisu ayat siro ad-du'a wa as'alullah ta'ala ayarzuqhu al-jannah. Yang kelima adalah kita selalu banyak berdoa untuk minta masuk surga. Donga paling kepenak Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Pun sing paling penak niku. Ya Allah, berikanlah kami kebaikan di dunia, berikanlah kami kebaikan di akhirat, bebaskan kami dari neraka. Berarti kan masuk surga tentu akhirat niku. Perbanyak donga sapu jagat pun ngeten penak ngeten. Terus para sederek sedaya, para pamirsa sedaya, ada 5 hal niku dieling-eling sepindah kita berusaha untuk banyak nglakoni taat. Jangan sampai maksiat, kepaksa maksiat harus tobat sebelum mati. Yang kedua, syaratnya yaitu dunia kudu urip kanthi lila. Ridho kahanan apapun diberikan Allah harus kita liloni. Wa akeh mbok sithik sing tampa kudu lila. Niku tetap berusaha mencari yang banyak tapi sana diberikan berapapun lila. Niku. Yang ketiga adalah rumusnya dawuh Gusti Allah, ayakuna harisun ala ta'at. Kita kudu kepengen nglakoni taat. Jangan sampai kita merubah perjanjian dengan Allah atau meninggalkan perjanjian dengan Allah untuk tidak taat. Karena kita hidup di dunia harus ada janji dengan Allah untuk selalu menjadi hambanya. Itu kudu taat karo Gusti Allah. Yang keempat yang paling penak, upaya golek kanca wong saleh. Karena wong saleh nah kita masuk nang akhirat sangsara, insyaallah kita akan mereka tolong karena kita teman mereka. Yang paling penak niku. Nah, yang kelima, banyak-banyak berdoa untuk minta masuk surga. Demikian Bapak Ibu, para pamirsa sedaya. Kenging kula cekap semanten kathah lepat ing pamunten kula akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.